langsung dipun bikak dening Pak Dalang menopo isinipun cendera mata utawi tali asih utawi kenang-kenangan saking Bapak Gondrong Bayu Aji. Lajengaken penjeran tokoh wayang ing dalu menika nggih menika Raden Wisogeni katampiya dening Pak Dalang lan mugi enggal katindakaken lakon ing dalu menika laman ing dalu menika Wisogeni Krida mekaten lampahing ngadicara lan monggo kita sareng-sareng nyuwun dumateng arsa dalam Allah mugi-mugi lancar pawiyatan pedalangan sak dalu mutut kanthi lampahan Wisogeni Krida lan kirang pepet menawi boten kita kenalaken Bapak saking Bandung ingkang kala wau kula aturaken kulaaturi jumeneng silakan berdiri Pak jadi yang pakai kacamata dan selamat menyaksikan. Selamat untuk menikmati pagelaran wayang Soto semalam ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Yeah.